tuku sendal yang warung salpoa karo ngopi ya bukan nang sing ayu kan lumayan esuk kayak golek kopi mama Sama ndi nok kan belanja mbak sih mbak itu kan mari ngendi. man tuku sendal nok sendal tugel wingi. Oh Iya kan mari ndi kan belanja nok apa mbak? bukan anak kancane sing randon nok kenal karo mbalen kaya mbah puber kedua ki ya. Mbak sih mbak murid pira? Ya wis 80 tahun. Iya Tahu. sih tinggal suwe dening bojone no kaya puber kedua ke Sih pengen tinggal maning. bojone kapan? Ya berarti 72 tahun no. Sih berarti bojone langsung ninggal. Iya bojone lo mati bareng tangkup ya. Jantung apa? Ya antupnya kan kuat mbah. Ya nok ya bukan anak kancane sing ayu sing randha sing semok ya. Akeh mbak kancane nyong. Mon disit aja lungan disit no. Oh ke tak pai ya. Aku pai disit terusnya kon temenan golek nasi mbah randha sing ayu ya. Wis ya mbah. Oh wis gampang wis mbak, engko mbak. Aku sendal disit nang warung Esa Koa. Ya wis. Wajan. Aduh, nganggur enak nemen ya, iya. Orang mikir apa-apa. Orang mikir strawberry. Sing di mah? Kaslenya, lagi apa sih jagung ke? Ini lagi nganggur jagungan. Ya nganggur lah, penak nganggur kayak ngilang. Ulah kegawin, paling di sih. Kaslenya ya pas ngajar apa? Apa? Suka kasih cekin apa? Si oleh patangan ketembus. Potong tembus pikiran nomor tok. Yo orang bukan oleh patangan ketembus. Oleh rezeki sing apa? Lumayan ya sih. Bagi loro. Sudah bagi loro. Oh, oli 100 ping. Kasinin duit nambah bagus. Si bisa nek. Terus diluru tarok jadi. Luru tarok. Emang pan gua peluru tarok pan lu mantune. Udah weke. Emang disupport nanjak. Ya si kayu tua ke puber kedua. Ya aku pengen aku ke jaluk dulu ya apa cari papa apa sih kamu di hari clean ini bagi loro ini di sini ya puus kan pasang bendembus maning patang angka mama mau pan pasang siung kok pasang siung pasang siung apa lin ya udah oh ya bisa lah umpan mangkat kerja pan golek gawean manung